Artinya refreshing, wah tekan Bali, tekan Singapura, ganteng kowe, kowe nyanggah bok ora tekan nak. No. Wah refreshingmu ya siki, ngono lho. Wengi ngejak refreshing apa orang ngejak masak mie? Iki kok malah nggo botol kecap. Iki njabane botol kecap ning jerone udu. Apa? CIU. Apa? CIU. Wih, jenenge bahasa Inggris minuman ko luar negeri, bekonang. Yo. Lah kok CIU? Ciu-ciu goblokmu. Ben ketok keren, ketok cool ngono ya nganggo dipikirke CIU. Aku nek ngajak kancane, "He Mas Bro, yuk minum CIU cool." Cool. Keren, ya ta? Keren. "He Mas Bro, sini yuk minum Ciu." Ceng-ceng po. Embyeh-embyeh. CIU. Mangsa aku kok kowe ora ngerti ta, Lek? Ngapa? Amerika ku di badan intelijen sing ampuh banget sing diwedeni negara sak dunia jenenge CIA. Ning CIA iki paling wedi nek mlebu nang Indonesia. Sebabe wedi ketemu CIU. Lho, kok sik to? Kok CIA wedi ketemu CIU sebabe apa? Sebab CIA kuwi anggar ketemu CIU mesti njur mlebu nang ICU. Klenger geser-geser le. Kuwi lho. Ini ya Brad, tak kandhani ya. Kowe iki mlereno le mundem-deman. Ki ora apik, elek ngrusak awak, ngrusak pikiran, mulo ndem-deman dilarang agama, mulo ndem-deman dilarang pemerintah sebab ngrusak pikiranmu, ngrusak awakmu. Ngono mudeng ora? Ya kena wae le ning wong berpendapat iki tergantung saka sudut pandange le. Penop piune. Jelas nek wong sugih-sugih kae bandane bermilyar-milyar refreshing ora perlu sing kaya ngene ya ra. Wong dite bermilyar-milyar iso seneng-seneng tekan ngendi-endi mangan we nang Tokyo. Ngombene mengko nang Hawaii. Wetenge mulus ning ising nang Australia. Lece wak we nang Amerika. Sing nganggo katok nang Arab. Wong sugih dite pirang-pirang ya ra. Wong iso tuku pesawat terbang mapan turun ning New York ya. Tangi-tangi ning Bekonang. Apa enak to sepur jurusan New York Bekonang? Nah, wong sugih lek ya ra, wong sugih iso tuku motor mabur tur dasare wong sugih kuwi mau mlaku sikile ndak reget. Medun ke pesawat terbang, tumpak ke bis, medun ke bis, tumpak ke taksi, medun ke taksi, tumpak ke becak, medun becak digendong. Wis sugih apa lempoh? Nyat wong wis saya sugih, saya lempoh. Wong wis saya sugih, saya budu. Mula aja pengen sugih, ndak lempoh, ndak budu. Ya renek, pret, wong sugih saya pinter, saya sugih, saya cerdas, saya pinter, sebab bisa sekolah tekan ngendi-ndi. Golek kepinteran apa wae mampu iso ngeragati. Kowe ora percaya. Ora percaya. Presiden kae sugih apa ora? Presiden ngendi-ndi negara ngendi-ndi presiden mesti sugih. Wong sak nomor satu sak negara kok ning kae bodho. Kok bodho? Mbukak lawang mobil kuwi ora iso iki. Ora goblok banget to presiden mbukak lawang mobil ora iso mesti sing mbukake ra anak buahe. Tau werti kowe presiden mbukak lawang mobil dhewe mergo ora iso. Mergo goblok. Presiden apa kok? Buka lang mobil ora iso. Ha kok kalah karo aku kampret cah parkiran. Lah aku lawang mobil dikunci wae iso tak buka le. Yo lagi iki maling kok banggane ora kowe. Wes lek iki diombe iki lek. Kowe kok kandhani kok ngeyel to? Wis golerena jombeng-jombeng kuwi elek ora apik. Ngerti ora? Wonge kan tergantung lek, ngono lho. Ya ora. Wong ngono wae. Aja ngombe elek ora apik. Ya ora.
Ning nek wong sugih nek wong kaya kowe, wong melarat kaya kowe kuwi arep njaluk wis rene sing mbok jaluki, wong tuwa wis ra duwe, wis renek wong dhewe wis tuwa. Ya ta? Arep utang, utangmu tepung gelang. Ngendi-endi mbok utangi? Ya ta? Arep nyolong, arep maling wedi metu bengi. Muyo wae kon ngeterke bojomu. Jelas ora dadi maling gugur. Kan jambret no, jambret ranti kendaraan. Apa ana wong bar jambret ngenyang becak? Ojek, ojek. Ora enak wong bar jambret kok terus ngundang ojekan. Hari baru untuk jambretan langsung starter, wes. Langsung digas melayu. Ayo ranti kendaraan melayu no, melayu sikilmu cendak. Sikile cendak tur bubulen. Sing mbok jambret ora anyel malah yuyu kepingkel-pingkel. Jambret, jambret, jambret ketanglung, ketanglung, ketanglung. Arek malah saya mempercepat proses penangkapan ta. Nah, mulai serasa mikir macem-macem, ngono. Rasa mikir ya siki, refreshingmu ya mung siji iki, 20.000 sak aplosan iki. Oke. Kowe ngerti ra? Alah kowe rasa ngono kowe mbiyen gaweanmu ya sok ngombe dadak kemresir-resir lek. Kowe kelingan ora kowe jaman mbiyen. Kowe anggere sore tengok-tengok nang ngebuk sing ngancani sapa? Ciyu. Bengi tengok-tengok nang cakruk sing ngancani sapa? Ciyu. Anggere ana pasaran bayen nang Jayengan sing ngancani sapa? Ciyu. Lah kok arep mbok lalekke lek. Iki-iki soulmate-mu lho lek. Iki segede labuh-labete karo kowe. Ngancani kowe wis berpuluh-puluh tahun. Lah kok arep mbok lalekke? Kowe aja lali karo jasa-jasane, Le. Iki nek nganti mbok lalekke, njur grantes, ngenes, bunuh diri, apa kowe ora beban moral? Ya ora enak pret jiwa bunuh diri angguling ra diombe. Perno-perno mangsaku. Aku kowe wis suwe ora tau ngombe ngerti ra? Justru kowe wis suwe ora tau ngombe saiki ngombe ya engko ndak lali. Kok lali lho, kok lali. Lali lho. Kowe iki janjane sales ciu apa piye to, Pret? Mangsaku kok malah warna-warna. Wae kandhane ora iki senengane nek ora dipeksa tiwas tak goleke. Wah, ngawur wae iki terus sangar kok isine bensin kok keselak-selak aku. Wong ora cetho kowe terus kaya kaya ngiseni apa wae dicangar di lebuani botol kaya ngono. Rasa muring-muring. Dirasake piye rasane piye? Kemepyar. Lah, iya to. Suwera ngombe kok ya rasane padha ya, Pret. Oh, kan jane produksi makanan minuman paling konsisten ya wong ciu iki. Apa ya liyane anggere do gawe produksi panganan lare sithik bumbune disudo. Produksi minuman lare sithik gulane disudo. Nek iki ora ya, Bre. Ora, ora nganggo gula. Kok terus ora nganggo gula. Ya wis iki lek. Ah, ya wis ngono ya, Bre ya. Ya wis ora apa-apa iki. Apa jenenge? Awake dhewe melu mangayu bagya karo penganten berdua dan malam hari ini matur nuwun awake dhewe ditimbali melu ngregengke. Ah iya, iki juga iki janjane sing dituruti iki janjane sapa? Putune Pak Hardi. Oh. Sapa? Mas Lio. Wah, kuwi karo WKS senenge Raja Mak lagu-lagune apal. Tokoh-tokohnya apal. Mula terus iki nangis gereng genteng matur karo mbahin jaluk tanggapi WKS wah dituruti. Di Mas Lio di jarar nyanyi. Ayo wis bubuk malahan go. Nah. Iki Mas Lio iki sing oh. Jare nyanyi lagu favorite apa Wirawiri? Ya, oh. Lagune ya nyanyi. Nggih. Hey. Anggo me iki Mas Lio iki sing wah. Mbae diarat-arat dijak nyang siwal. Yo. Yo.
Jo wirawiri yo. Ayo gede-gede nyanyi gede. Wah iki go. Tepuk tangan. Oh, wajane lho. Ya, nyanyi neh ra, lagu apa meneh sing apal? Oh, pengine itu kok dhewe nyanyi wah, pengennya nyanyi wirawiri kok. Pokoknya saya nanti nyanyi lho Pak Dalang. Oh, ya, bebek. Saking penggemar berat Wayang Kampung Sebelah ini. Emang banyak anak-anak yang suka terhadap Wayang Kampung Sebelah. Ayam. Neng kadang ono sing ngendika lek, ngendika piye? Mbok aja nganggo adekan dum-duman, aja nganggo adekan kerengan. Lho critakin donya panan werna-werna.